Para wamresa so ing mangsa ketiga menika mboten namung mangaribawani dening asiling olah tetanen ananging para kadhang tani cacing sutra ugi kapang ngaribawa dening mandhapipun panyuwunan. Laladan Salak Malang Kelurahan Banjarharjo Kapanewon Kalibawang Kabupaten Kulon Progo menika salah setunggaling jering cacing sutra ing DIY. Ing papan menika wonten puluhan kadang tani ingkang budidaya cacing sutra. Cacing sutra dipun pitidaya ing sapinipun kadang tani. Ananging mlebet ing mangsa ketiga menika kadang tani cacing sutra rumaos waskuatos amargi panyuwunan peten mandap. salah Selasaane kadang tani pangguti daya cacing sutra waleh. Mandapipun panyuwunan cacing sutra ing pekenan menika dipuntugi kathah para pembudidaya winih ulam mliginipun pemijahan produktifitasipun mandap menawi padatan bacoyo saged panen inggih 6 liter cacing sutra saben dintenipun ing mangsa ketiga menika piyambakipun namung saged manen sepaliipun kemawon utawi 3 liter saben dintenipun Bab menika temtenipun damel kapitunan piyambak tumrapipun kadang tani cacing sutra ing papan menika. Kapitunan warga saya awrat amargi ing sawetawis wektal kapengker, slokan Vandenwitt ingkang dados piyandhelipun kadang pambudidaya cacing sutra kangge nyekapi kapetan toyo, dipun pejai utawi dipun sataken sadangunipun kali minggu. Bab menika mangaribawani produktivitas cacing sutra gadhanipun boten maksimal. Ba Jaya waleh bilih ing mangsa ketiga meika piyambakipun namung gumantung kalian pero pambu diddaya ulam hias. Kawuningono, bilih kajawi kangge pakan ulam cacing Sutra menika giipun dadosaken kangge bahan kosmetik. Cacing sutra saking salak Malang kalibawang Kulon Progo mennika kawentar kualitasipun ingkang sae, sago mbeten maipun kaah para konsumen ingkang mende cacing sutra saking papan meiko. Kajawi ing laladan DIY, cacing sutra ugi dipunkentun ing sajawining laladan antawisipun Magelang, Wonosobo lan Purworejo kanthi pengaos 300 gangsel euro saben literipun.